Dikai tambang bangsa. Yang suka dangdut jadul Indonesia, orang Trisra Laran Campur Sari. Asik kan? Ayo pasangannya mana ini? Aku iki tukang tambal ban, rezekine asa dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantong. Wayah apes wetengku krasa roncongan. Terima kasih. Terima kasih. Mak jedor, dong ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, dong ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpur. Oe tambah lumpur. Oe tambah lumpur. Oe tambah lumpur. Oe tambah lumpur. Trisra Laran Campur Sari. Nabila Audio, terima kasih. Oh, dapat surat cinta ya. Terima kasih. Goyang lagi yuk. Aku iki tukang tambal ban, rezekine asa dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan. Wayah apes wetengku krasa roncongan. Mak jedor, dong ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, dong ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpur. Oe tambah lumpur. Oe tambah lumpur. Oe tambah lumpur. Oe tambah lumpur.
Bang